Anjur saiki nganggo ya agama Islam. Ning perjalanan yang nglakoni beda. Nah, uga-uga sakniki Islam, ISLAM, Islam gitu. Nggih. Ini ndake mung do isak subuh luhur asar maghrib. Nek wali urip sing iman lan ikhlas. S sing sabar. L sing luhur. Tegese luhur tindakno sing bener ninggal sing ora bener. A sing andhap asor. Tegese andhap asor aja rumangsa bisa rumangsa. Ngeten iki kersane sinten? Gusti Allah. Gusti Allah. Mboten karep kula jenengan. Mula manembah manunggaling kawula lan Gusti. Ndak menawi kados ngeten iki lak badhe pilihan presiden to, Mbah. Nggih. Lah nek tiyang iki kan wonten calon-calon 3 niki sak mangke nggih. Terus sak mangke wonten pendukunge sing setunggal, sing kalih, sing 3 niku gontok-gontokan niku pripun, Mbah? Kok kepikir menang? Niku nggo nafsu ning dhewe-dhewe. Mula dalem nek pemilu nek milih ya manyang milih. Mbuh sing dicoblos ora ngerti. Merem. Duh Gusti Allah, tunjukkanlah pemimpin yang benar dan bisa memimpin. Mbuh sing dicoblos. Nah, semoga mangke pemimpin kula jenengan niku presiden kula jenengan ya sing napa niku sing bisa hangayomi hamengkone pituduh pitulung pituwah. Sak mangke yuswane pinten Mbah Dwi? 8 dosa sekawan. 8 dosa sekawan. Mula lelarane B. Nggih. Pirsa B? Napa niku, Mbah? Buyer, bingung, bruwet, bruwabur, budeg, bubrah, beser. Dados nek sepuh niku ngoten niku. Nen? Nek sepuh niku mesti buwer bingung ngoten. Nah, niku pun saanggone. Kalau pun lebih umur mesti ngoten niku. Nek jenengan dika ora isih sepinten saged pinten. Nggih 50. 50 ta. Nggih 50. Isih ngasih janggone isih adoh. Mugi-mugi perjalanan hidup sing dilalui dengan hikmah, sejahtera, bagas, waras, selamat, karahayon, karahasan, kamuliaan lahir batin. Nggih, amin. Mbah, singen wekdal zaman Jepang niku jenengan napa nderek perang ngoten, Mbah? Nderek Mboten isih bocah. tesih bocah. Isih bocah. Niki rak tumur mlayu-mlayu. Lho samsi huruk sihat, kathok gondi gondong serat. Are ra kathok do kathok goni. Kathok goni, nggih. Nah, saat niki rak kita harus bersyukur Nggih. atas perjuanganipun para nenek moyang. Nggih. Mila Pak Karno niku hebat. Ya Pak Karno Blitar to. Nggih. Niku nek kula ngarani ikut waliullah. Termasuk wali niku. Nggih. Lho mencetuskan Pancasila niku ora gampang. Hadirin zaman Republik Indonesia sementara. Nggih. Ora ketuhanan yang Maha Esa dengan syariat Islam durung pas. Mula ketuhanan terus dirubah ketuhanan yang Maha Esa titik. Dados Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam menika dateng ngarsa dalam Gusti Allah sedaya. Ning nganggo agama ageman. Agama ki ageman. Agemaning raga sandangan, agemaning urip Gusti Allah. Monggo Sang Hyang Wijikena, Sang Hyang Wenang, Sang Pencipta kuasa jagat nganggo agemane dhewe-dhewe. Ampun fanatik. Lah sakniki rak do fanatik. Ngaji napa maca? Nggih saged, mboten nggih sembarang kata. Ngaji napa maca? Ngaji, mboten maca. Ngaji pituru maca. Nggih. Ngaji kuwi ngelakoni mbaka siji, ngakoni mbaka siji.
tembung luar step by step. Entarane. Waduh, kok mboten iso njujuk to. Nggih. Kedik-kedik ngoten. Nggih. Setapak demi setapak nggih. Tapak demi setapak. Mula ajarane jeung Sunan Kalijaga mengajarkan nganggo wayang itu wayangan yang urip. Itu tuntunan. Tuntunan digawe tontonan. Ben do ngrungokke, ndelok, ngerti, ngrasakake. Singen waktu zaman Jepang niku uripe wis susah, Mbak nggih. Nedha mawon susah nggih. Kok cara mergo penjajah to. penjajah niku nggih. Penjajah. Mula Indonesia itu jajane hari nganu papan kemakmuran. Apa sing ditancepke urip kok. Nggih. Urip iki kagungane apa Gusti Allah. Bermanfaat semua. Mbakku mendemi nek dimamahane nek diudut kok ora. Nggih, Mbak. Mula udut niku wonten maknane ora gampang. Napa, Mbak? Lha kok saiki dadi karomke. Ana wong man rokok apa? Nggih. Lah nggih manfaate. Ora dipangan to. Lah nggih manfaate napa, Mbak? Udut. Udut sing dipangan rasane ora dimamah. Sempurnane ling ngrasake disulut njur urip. Nek iso ngrasake sempurnane urip, iso nentokke nek ngono ana sing gawe urip. Wong udut ndek turahan. Lamun sira jenenge tegesan. Lamun sira padha urip manegesa sing gawe urip. Saiki do maneges wae. Nggih. Kula balik teng zamane waktu ndek biyen, zamane kemerdekaan. Jenengan Mas Tani nek Pak Karno niku salah setunggalnya termasuk wali niku, Mbah. Kula nganu ngrasake termasuk wali. Bisa mencetuskan Pancasila itu tidak mudah ya. Lintune Pancasila ngoten napa, Mbah? Hasilnya Pak Karno singen keistimewaane lintune. Keistimewaan lintune saking Pak Karno niku napa mawon? Ya. Nun sewu. Keistimewaan nun sewu. Kita hidup iku ora mboten mung awake dhewe to. Ada sang pencipta, ada yang diciptakan. Nggih. Mula manunggaling kawula Gusti. Mula waliullah. Jenengan ya Tuban wong Jawa. Nggih to? Nggih. Ngerti maknane Jawa ora? Mujawa. Mboten. Napa Mujawa niku, Mbah? Jawa kuwi aja ngujawa. Aja ngujawa. Dadi urip ki iman lan ikhlas aja ngujawa. Jawa ajarane wis nggawa. Jawa jawabane ya wis nggawa. Sejak kita dilahirkan saking rahim ibu, kuwi wis nggo ajarane Gusti Allah. Ning takdir ilahi ra mboten wonten wong ngerti to. Nggih. Sok kowe dadi presiden, kowe dadi lurah, kowe dadi penabu, ndak ada yang tahu. Ilahi sudah ditertulis dan kitab Gusti Allah. Jadi takdir. Mila jenengan iki tansah bersyukur, matur nuwun. Jenengan mriki wau numpak napa? Mobil. Iso gawe? Mboten saged. Kok kagungan? Nikmat mboten? Nggih. Nikmat. Sing nyopir wau sinten? Wonten derek. Sing nyopir sinten? Wonten derek niki. Sing nyopir niki. Nikmat jenengan karek ngene tekan nggone kok. Ini perlu syukuri, difahami. Nggih. Sing jero. Mula nun sewu Jawa nu nganggo niki. Nganggo ati. Mboten nganggo niki, nganggo ati. Mulai diarangi Gusti bagus sing ati, ora becik ngerti kok. Kok korupsi. Imane kalah karo nafsu. Cara jenengan dahar mangan madang mbok sak amplokan to. Ora sak piring sok ngono. Nggih. Satu sendok sak amplokan. Sakar saiki nikmat, sesuk nikmat, sesuk nikmat, sesuk nikmat. Kenikmatan Gusti Allah. Lah nggih. Pak Karno niku tiyang sae niku, Mbah nggih. Istimewa
istimewa. Hebat, perjuangannya hebat. Kula ngakoni hebat. Itu manggo ajarane waliullah. Mula waliullah ngawali lilaning Allah. Urip ki sing iman ikhlas. Ampun seneng gersula mesgul. Ora ana bermohonlah Tuhan Maha Pemberi. Nggih. Mula ampun sok gersula wah uripku kok ngrekoso. Mboten angsal. Mboten angsal niku nek ngelmi ning wali. Nggih. Mula sing ilmu wali ya Islam. Anjur saiki nganggo ya agama Islam. Ning perjalane ning lakoni beda. Nah, uga-uga sakniki Islam, ISLAM, Islam gitu. Nggih. Ini ndake mung do isak subuh luhur asar maghrib. Nek wali urip sing iman lan ikhlas. S sing sabar. L sing luhur. Tegese luhur tindakno sing bener ninggal sing ora bener. A sing andhap asor. Tegese andhap asor aja rumangsa bisa rumangsa. Ngeten iki kersane sinten? Gusti Allah. Gusti Allah. Mboten karep kula jenengan. Mula manembah manunggaling kawula lan Gusti. Hargailah ciptaan Allah. Mula manunggal. Sing nomor kali wau sabar niku, Mbah. Sabar. Nah, pripun, Mbah? Contoh sing kepenak. Kok carane kepengin belajar sabar niku pripun, Mbah? Contone sing kepenak. Nandur pari, wong iso gawe pari kok. Mboten saged ya. Nandur. Saklas. Nggih. Tancepke didukul. Dadi sak wit. Dupakara manak siji wae rasa akeh-akeh dadi 2 wit. 2 wit sesuk tukul 2 wuli, pirang las? Kathah. Mula njur ae nek kula ya isih kurang. Awine 3 kilo metu 2 kental kok niki alah. Nek mati syukuri. Mula menungso menus ngongso ning ya kowean dosa. Menus-menus kakean dosa niku, Mbah. Nggih, itu ora krasa. Kados nek belajare sabar niku pripun, Mbah? Belajar sabar niku pripun? Ya tak Cara-carane wau, step by step niku wau, mboko sithik dilalui, mboko sithik sabar. Dalem ya ora iso njujuk kok ya. Nggih. Mula jeneng Sunan Kalijaga le ngajarke piwulang ngelmu ki nganggo wayang. Wayang tegese wayangane ngawurip. Anjur terus kok nganggo kulite ngrasa rasane ngawurip. Nek dijiwit lara aja njiwit. Nah saiki do ora. Sakniki keplak-keplakan, Mbah. Ya? Keplak-keplakan sakniki mboten njiwit. Napa malih sak mangke niki pun zamane politik, Mbah nggih. Kan keplak-keplakan tok niki, Mbah. Monggo. Memimpin adalah menderita. Jangan memimpin menggunakan kekuasaan. Ora pas. Nah, kayak saat ini kan wis ra ono ratu. Lah nek presiden niku sanes diarani ratu niku, Mbah. Ning ra wis beda cak-cakane. Ratu ki syarate 7. Hangayemi, hamengku hamengkone, pituduh, pitulung, pituah. Abot, ning ora abot dilakoni. Pemimpin niku kedah gadahi 7 niku wae. Nggih. Hangayemi, hamengku hamengkone, pituduh, pitulung, pituah. Jenengan ya dadi ratu ning wong omah-omah. Nggih. Ibune jenengan tindakan. Ibune
Monggo wis ora diuyah. Ora ngenteni jenengan. Nggih. Nggih. Golek utangan sik. Nggih. Engko nek ngenteni bapakne nek di dhuwit. Nggih. Berkorban. Nggih. Mula sibu isine nggo butuh. Simbok isine nggo sombok. Bapak nggo merapak. Hangayemi. Dudu pituduh pitulung pituwah. Aku lho karo wong wedok kalah ya. Lho kok saged, Pak? Nggih mawon. Jenengan kula sekolungan jujuk tekan omah, Bu, wedange Bu. Karek dawuh. Nggih. Monggo ibune gek ribet. Gawe sik, Pak. Sabar. Kowe iki ngopo nang omah? Ra maido kowe iki ngopo nang omah? Padahal nang omah momong mangsa umbah-umbah resik. Ini kewajiban sang ibu. Nggih. Karek dawuh. Enak temen. Mula manunggaling kawruh Gusti saling menghargai. Istilah gotong royong. Nah, terus sedaya manungsa niku kedah saling menghargai. Nggih. Mboten angsal gontok-gontokan, Pak. Wonten mung iso gawe asu kok. Anjing. Nggih. Mboten wonten to. Mboten. Allah menciptakan. Nggih. Nah, kula ki pitik kalah ya. Nggih. Pitik mangan cuk wetenge wareg kono isih akeh tinggal lunga. Nggih. Mbagahi kanca-kanca, mbagahi liyane. Nggih. Ning nek kula mboten. Kono isih tak wadahi sarung go mulih. Ngakoni mboten? Nggih. Tasik berkat, Mbah, nggih. Berkat. Mula sakniki do ngirim nganggo kembang musyrik. Dimaknani ajaraning wali, kembang niku napa? Ambune napa? Wangi, arum. Wangi. Nggih. Mula gondo arum. Dadi nang kono ki nganggo pangucap sing bener sing pas. Aja sambat, tansah ndongaake. Kembange isine mawar abang putih nanga mlathi kanthil. Prisa to? Mawar abang putih kenanga Mlathi kanthil gangsal. Niki wonten teges. Pripun niku, Mbah? Donya ki isine warna. Mawar. Nggih. Ning rak ming loro. Nggih. Nek iku jelas. Nek rak ming awan bengi. Nggih. Sing ni Setu Minggu sinten? Setu ya 24 jam awan bengi, Minggu ya padha, Senin ya padha. Nggih. Dadi Gusti Allah nyipta ki ora mbedakake kabeh diurusi. Sing mbedakake menungsane. Hargailah ciptaan Allah. Lah menawi nek badhe Jur niki sik kembang niku kula rampungke. Niku mawar, nanga. Mawarna-warna nggih. Nggih, nanga. Nanga ki nang kono ngono. Disa mawa cara, negara mawa tata. Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam ki nang Gusti Allah kabeh. Nganggo agemane dhewe-dhewe. Jangan benci. Menurut Tuhan yang Maha Esa. Sudah. Nongong. Melatri. Menganeng ati, menganeng lati. Ki kudu padha. Ya niki ora becik ngerti mboten? Ngertos. Aku eling ngucap rapas karo iki. Mula sak jagat tabuh ki ra ana wong tutuke cangkeme ambune wangi. Semen kolu, wedi kolu, sing tralang kolu, menungso kolu, aspal kolu. Nggih. Ini bermakna. Nek iso aja ngono kuwi. Mula kanthil kumantiling rasa rasane urip wonten ngasa dalem ingkang maha kuwasa.
Lah menawi kados ngeten iki lak badhe pilihan presiden to, Mbah. Nggih. Lah nek tiyang iki kan wonten calon-calon 3 niki sak mangke nggih. Terus sak mangke wonten pendukunge sing setunggal, sing kalih, sing 3 niku gontok-gontokan niku pripun, Mbah? Kok kepikir menang? Niku nggo nafsu ning dhewe-dhewe. Mula dalem nek pemilu nek milih ya manyang milih. Mbok sing dicoblos ora ngerti. Merem. Duh Gusti Allah, tunjukkanlah pemimpin yang benar dan bisa memimpin. Mbuh sing dicoblos. Nah, semoga mangke pemimpin kula jenengan niku presiden kula jenengan ya sing napa niku sing bisa hangayomi hamengkone pituduh pitulung pituwah. Dadi pemimpin. Nek mirsani kahanan niki Mbah, kinten-kinten saking 3 calon niku sing syaratnya 7 niku sinten sing kadose pas, Mbah? Dalem mboten ngerti. Kula sanes Gusti Allah kok ya. Cuma kita bermohon, berdoalah. Lah mangke kan kuwatir nek salah pilih pimpinane mangke nggih tambah awon. Kan kedah sing pas, Mbah. Kula rakyat alit ngoten nek milih kan pakai hati ora pas to. Oh. Iki dong mesti pas e. Monggo ngemot barang sing tata ning dong mesti pas. Ning nganggo hati karena ilahi mungkin pas. Ora mungkin nek ilahi mas pasti kok ya. Nek ilahi ini pasti. Nggih. Kali disambi ngudut, Mbah. Kali disambi ngudut mboten napa-napa. Lah dalem nek ora karo ngudut ra iso ngomat lah. Nggih. Mula niki senengane rokok 76 rokok bodho. Entas 7 kok 6, 7 kuwi dure njur 8. Mula bermakna mengku pituduh pitulung pituwah. Lamun arep oleh pituduh pitung pituwah kudu nembung. Ora nembung kuwi diparingi kok meneh nganti nembung. Saking murah Gusti Allah, monggo nganggo niku. Mula jarum ajarane sing arum, ujarane sing arum. Lho, ndan saya tidak mudah ya. Nggih. Dalem riyen rokoke senengane 7 nganu gudang garam merah. Kok do dirurui. Nek dukun ya rokoke gudang garam merah. Wah, aku dudu dukun ya. Mula monggo nganggo ajaraning para waliullah. Waliullah tegese ngawali lilaning Allah, urip sing iman lan ikhlas, sabar. Luhur andhap asor manembah manunggaling kawula Gusti. Niku ajaring waliullah. Lah sakniki do manembah manunggaling kawula Gusti rak lali to. Wah, aku bupati kok ora ngerti wong cilik. Kudu hangayem. Pangkat niku sesuk ora ilang to. Nggih. Mula nang cara Arab lam tentekane hujrub ijaiyah lamali pambyahya gitu. Nggih. Niku nek wali le njabarke kepenak. Lamali lamun karo Allah, lamali lamun karo Allah. Sing yakin, jangan hanya percaya. Mboten cukup percayaan. Mboten cukup, yakin diyakini. Lah cetha to nang Arab yon Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kok dong ngendika siksaan Allah subhanallah ujianallah rapas. Maha Pemurah penyayang kok. Penyayang kok mosok nyiksa Mbak. Kok do sak penake dhewe.
Gusti Allah ki maha murah. Mula dengan dika saka Tuban tekan kene ya kuwi manunggaling kawula Gusti. Tuban ya ciptaane Gusti Allah, titahe Gusti Allah, makhluk Gusti Allah. Ngayojaya ciptaane Gusti Allah, ciptaane Gusti Allah, makhluk Gusti Allah sama. Mula nek cara Islami berjamaah. Nek Jawa nggih saturke niku manunggaling kawula Gusti. Lajeng sakderenge saged manunggaling kawula Gusti niku napa wonten tata caranipun to? Kersane saged mangke niku kita harus merasa bahwa makhluk Allah. Kita harus merasa. Terus diawali kali merasa kita makhluk. Nggih, merasa, dirasakan. Ora mung didelok diwaca, dirasakan sampai hati. Mula Gusti bagus sing ati ora becik ngerti. Wis dawuhe ilahi niku. Mula nek cara mbiyen pujian-pujian nang masjid niku cetha sing nganggo cara Jawa. Aku mbiyen ora ana saikine banjur ana sesuk meneh ora ana bali menyang Kramatola. Ndak ada hidup langgeng. Langgeng kejaba langgeng niku Gusti Allah. Eling-eling sira manungsa tamanana nggonmu ngaji mumpung durung ketekanan malae kajurupati ngaji. Jangan membaca, ngaji. Ngaji ki tegese nglakoni mbaka siji, ngakoni mbaka siji. Mula mboten iso njujuk, sithik. Jenengan riyen dilahirke rahim ibu. Rung iso apa-apa, dupakara mlumah miring mengkurep mlaku. Mula rak mbaka sithik ta niki. Biyen nyuwun saiki iso maringi. Selalu bergilir. Nenek kados tiyang Jawa ngoten niku menawi tiyang sampun kapundhut nggih. Kan ana terus kan mboten ana. Sampun kapundhut. Ngoten niku nggih mangke wonten cerita siksa kubur ngoten niku, Mbah. Nek dalem mboten ngerti. Rungono wong sing tekan kono. Rak ming do gambaran. Lah nggih kan critane nek dalem ngeten. Niki Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi penyayang. Pun niku luar rasake. Maha Pemurah penyayang kok aduh. Nah nggih. Mosok bakal nyiksa kan mboten apa. Ilmu Jawa nuwun sewu. Urip ki wis nampa surga dadine. Nek dirasake. Surga ki apa? Dijawake surga kasuring raga. Wong sing bagas waras slamet tentrem surgane ngurip. Widodari jenengan yo ngadep. Garwane jenengan widodari. Mboten usah ngerantos besok berarti Mbak nggih. Di dunia sudah menerima. Sudah ada semua. Nah, besok terserah Allah. Anjur tuh neraka. Neraka saka netra, njur rasa-rasa dirasake kok karep. Niki nek diumbar saka niki netra rasa karsa saka mripat dirasake njur karepe diumbar hancur ndak? Nggih, hancur. Mula pengucap tindakan perilaku salah hancur, mlebu penjara, nerakane dunya. Nggih. Mula dalam sewu rasa jero-jero disyukuri dengan dinikmati. Perjalanan hidup sudah aturan.
Gusti Allah sing maringi. Mula dikrana iman lan ikhlas pun. Nah nek niku wau Mbah kados netra niku kan kedah dikendhaleni to Mbah. Nggih. Nah, termasuk ngendhaleni apa? Dibatasi. Nafsu niku Monggo Mbah. moto ngemot barang sing tata. Nek dhisik dhewe saka niki to. Nggih. Wah sing ditamune kok ayu saka niki. Kok guyang-guyu. Yo dirasa-rasake tak jiwit. Wonge melung-melung. Kok karep. Nggih. Wonten sing mesem-mesem kadang ketemu wong wedok mesem-mesem Mbah nggih. Saking niki riyen berarti Mbah nggih. Ha nggih saking niki dhisik. Mula nek wong wuta ora weruh kae ora ngerti ayu, ngertine ngemek-emeki wedok apa lanang. Kok cara wonten anu Mbah, ngendhalekaken nafsu niku kersane saged lerem mboten mobah musak masik ngoten pripun Mbah carane Mbah? Ngendhalekaken nafsu niku pripun wonten napa carane to Mbah? Nganggo rasa. Dirasake sing temen. Nggih. Yo niki dikembangke. Ora mung dirasake, dikembangke. Dikembangke iki sik oh iya. Aku wis nikmat kok. Rasa ingkang teng mriki kan nggih mawarna-warna kan nggih kathah to Mbah. Rasa niku Mbah. Nggih. Niku sing otomatis sing jembunge rong perkara ala becik ngerti. Nggih. Mula donya anane werna loro, awan bengi gedhe cilik, bejo cilaka lara kepenak lanang wedok akeh sithik. Nggih.